bilang B dulu, kau bilang B dulu. Tidak lucu. Kita menghibur orang, kita ikhlas. Ayolah. Kupluk-kupluk apa tuh? Labi ini kayak kupluk jadi. Labi pun kayak kupluk war jadi ini war. Nawar telak telak. Eh? Tanda hiburan jadi ni. Makasih ya, sore ya. Jangan terlalu ya. Anak ibu kon berangkang kan karena pegang. Ya bro, ini aku mengikuti kegiatan teman-teman bro nak sore. Aja rokokan kebenet weng kok wis karet purung. Kok ndak bos. Ada lo. Nah, kira. Inilah adalah contoh seorang pejuang, bro. Biarpun dia TikToker tapi tetap ngonten. Tetap ngonten, tetap ngaret. Ngaret, bro. Karena orang tani itu kalau enggak pelihara kambing ya hidupnya makan apa? Makan nasi, Pak. Karena kambingnya makannya rumput, Pak. Dua celengan, iya, celengan. Oh, celengan. Ibu, ini masa ibu? Ibu. Mana punya jebak ngetok no koret, mesti ngenyek. Iya toh, dia beranang. Iya, jadi baliknya itu ke pendostok kok, gila. Masa toko, siapa yang ke pendostok? Koret? Nah. Iki malah diset. Kita kotek konjengane malah. Lha malah wis setel musik iki sapa to? Wis setel musik iki. Lawi. Heh? Ora delok live wong aku. Ha iya. Jan. Mami gedeng. TikToker kandal terus saiki, bro. Aja kolam. TikTok iki ya aras-arasen. Video piye? Heh? Video piye? Apa nih? Bayarane bos. Nyapa bayar? Enggak anu. Lah nyapa? Wis ngonten. Mana kok TikTok ya? Alhamdulillah. Nanti malam enggak sempat. Bayaran nah dino ya, Nak. Oke. Oke. Apa ne? Dia jare enak pakai dino bayaran. Piye nek? Menurutmu penak piye to jane menurutmu? Menurut iki penak kabeh terus nek ngonten rene bahan nek ben opo? Sabun. Ah, gabung ngomong loro iki lho aku bolak-balik. Sabun jane kudu. Angel. Jane kudune sabun. Anden. Malah sabun. Yo iya ta bahan sabun. Jadi termasuk iku bisa mbogahi kegiatan. Akeh lho teko sabun yo bentuk keren ana sabun kowe. Bisa mbentuk dadi boneka. Oke. Atau badak-badak. Kowe mbiyen jaman sekolah pernah gak digawe kon gawe kerajinan ngukir gawe patung kok sabun. Tahu aku. Tahu ta? Gas, Pak. Tapi sing bentuk sentolop. Lah piro? Terus bentuk sentolop. Sentolope mbok gawe piye? Ya sentolop kuwi to. Enak bolongane gak? Nggih. Ya ana bolongane to kudune kan gak ada batu to. Apa mas itu enak. Bosel. Ngesok. Yo. Tumben kamu merasa capek. Enak mangan perlu dhewe iki lho, Nak. Yo. Iki lho. Dadi khusus untuk berantek ya. Heeh. Nek ngenyang wedhus ya aja nemen-nemen. Loro sesuekno ngene iki delokno. Ya seluruh wedhus bakal berantek wedhus lho seluruh Indonesia. Padahal nek ngejer nek nggone pasar larang nang ya. Yo. Konar kurban iki nek ngenyang yo aja nemen-nemen. Getno. Mosok wedhus powel wayahe kurban. 2000. Sak pedet kok. Tinyang 2000. Ya apalan ketok ae ya. Sopo senyang? Bantek undi mak aku. Gak arep nyebut jeneng ya? Jeneng karo aku. Gak arep nyebut jeneng. Apa? Dang jeneng sapa? Lho kono kok sing ro. Dudu dudu tanggone. Jadi aja dudu tanggone iki gak mungkin cedhake. Oh, kowe arep sudon mesti. Ha musike lho. Ben ke bandet piye kancane? Kok kok piret? Musike ora ono iki. Senengane ya ra nang walau tak isine pirata de binyo lae nek pamer aku ki jari rolae ku sak
anu iki? Sak kilo nang. Lah lah jare rak timbo bok jare rak wong. Sak kilo kuwi pas watune. Parang iki. Ya lho. Abot parange kuwi kok. Tiktok kres lemes. Iki lha kok. Engga lha sampe jam piro tenang? Awan tok kae. Lah dudu kok. Arep kuwi to nggih. Dari tok engke. Rong enak. Mbak Febi. Ayo. Yo. Live sing rame bengi. Bengi jam piro? Jam 1. Yo wayahe wong nyantai to. Jam 9, jam 10 ya to. Lah iki marah iki bar magrib detak ya kadang wis wit iki. Iki jam 8 wis metu. Nek aku kudu dibisiki nek Mas. Bisik piye? Pas uculian. Wis langsung mbok sepakno apa nek? Wis tak sepakno jaring to. Sangat jaring Mas Rian siap. Wis. Siap. Siap. Ada kebun Mas, yang ada Mas di belakang. Wit kirim apa sih kok? Kirim kebun to. Wit. Wano. Berlian. Pohon berlian. Alhamdulillah rezeki buat satu HP. Artu ke HP. Alhamdulillah wes tata kira lancar segini. Alhamdulillah bro. Ini kena nak kegiatan. Kegiatan lema-lema sate. Kegiatan. Iwak iki dipakani ora mbesanu ki lho bosos. Apa iki? Bosos saiki wes. Wes TikTokan ki sing makani iwak iki malah bose dhewe. Iya iki malah andik dhewe tak delok kuwi nyapu to rek. Tak pakani. Apa? Hah? Sedina wingi aku delok teko kene aku teko det lho. Sing anu lho andik dhewe. Kadang tak pakani. Kadang. Sewulan bisa berarti nek kadang. Iya bener aku kan ya nek ngomong kadang. Iya ora? Kadang berarti sewulan pisan. Nah. Setelah aku fokus ke rel PB. Kadang sewulan pisan. Yo ora lah bongko sewulan pisan. Lah mergo pirang-pirang dino jelas sing anu andi kok. Wong ikeng kae lho aku mang nang kene ka adik sing ngecam Dewi. Ya ora aneh. Eh, wong ngerti gak? Saiki sajo ki dadi bos ki bos apa nih? Yo cangkeme pitik yo untran-untran. Ki bos apa ki saiki? Wedhus iki. Bos apa? Bos koret. Bos apa ya? Bos serbaguna dek kok. Bos apa? Bos serbaguna. Bos serbaguna piye? Bos sing apa-apa anu. Berarti wene butuh duit yo nyilih dek. Yo aku nek nyilih duit anang barang nyilih yo ning kumpul. Weh weh. Aku duwe catatan piro ya? Kowe piro nak? Weh. 200 ya nak? 300. 300. Iya. Apa? Utang koret nang? Ya alhamdulillah koret banyak duitnya bro. Wampluk gagang kates. Waduh ini alhamdulillah om. Jadi bos ya aku sang utang iwang wong lo. Wih lah bok yo wih koyok wih. Aku kemalah harinya nyendal dompetmu kosong. Dompet isinya ya tetah jane sing bener sing di sing bos itu apa tayan? Koret kuno tuh. Seng bos ki koret bro. Kono wedhus e lho akeh. Ki engke delalah. Biasane koret ini ki acarane ya meneh ki sing tuku gule tuku apa nek sore ya meneh bakso ae. Nek ya, acara ngejak ana ngene nang. Piye nang iki nang? Ku nyapu teko iki. Nyapa rek? Piye to rek? Jatah biasane sore mbok mantepo. Tepo mbok pentol. Bakso mie ayam engke aja ngaren. Ora enek sing ngejak. Oleh paus loro jarine mekan. Alhamdulillah. Tapi duit kok gowo aku. Aku duit ora tau gowo kok. Lah piro? Duit ora tau gowo piro? Nah, kowe kan mbok Dewi yo. Mbok Dewi piye to? Lah kok sapa? Lah kok nyengir piro? Lah ngopeni wong sak omah ka apa to? Eh, gila. Ya, Bos. Wes kalah weh, wes kalah weh keterak weh. Ngopeni sak omah lho, kalah weh. Pati bos nih, Bos. Ngamuk anget, Bos. Iye. Wisane jawabe ngono lho, Nang. Sengana keterak ngopain uang sama mah wes bar ya dah selesai. Bicara ini dulu apa tapi? Dulu uang tua nyabo. Sangar. Apa ya? Tak komen ini lucu. Sana suka, sana suka wes. Ngomor ya? Ngomor. Uang bat. Danau Toba ini yo. Danau Toba Sumatera loh. Iya. Kalau aku kalah sama kamu, aku lo apa salto dari Danau Toba aja. Ojo mbak, ojo. Masa kue? Celorekan duit ya mbak. Ngeri wong. Ngeri ya. Nek kowe kata salto kok Danau Toba aja. Tiba-tiba kalah.
Tapi mereka lah. Menang. Jangan kamu kasihkan lumpur aja kamu aku pipimu aku lo. Lah kalau satu kan dari atau bawi lo. Ngeri ya. Kau rata bisa ngalah no pendekar sayur berdarah lo ingga ya. Iya tuh nang. Iya. Wah ini gak kowe orang karena menang nang pendekar sayur berdarah nang yo. Iya. Mari kau rata ayo pore. Jan luar biasa bro. Oke teman-teman terima kasih sudah menonton vlogku di sore hari ini. Terus dukung sama YouTuber Kenorjo. Tetap semangat teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.